Mbak iki laelu. Kangen ya Mas ya? Lah, kangen. Nah, ya kaya Lu momo lu. Tapi gak kangen karo Mas Jolang. ya ora apa-apa, sing penting ibumu. Sing penting iki ibumu kudu ngemban dawa apa awakmu kudu sendika. Lho ibu karo bapake Nduk Lintang iki setiane ra karuan aja. Wiwit cilik biyen digoncake sepeda motor tekan Banyuwangi nyusul Mbah Anom Suroto. Tekan ndi? Lah nggih sampe batuke kula belang lho Pak Igit niku. Lah iya. Coba-coba ningali ningali. Lho ya ora saiki Mas. Biyen sing putih mek nganune to apa jenenge? Kene iki separuh ngene lho kaya bendera apa jenenge Mas? Oh alah iku kakean bahan mulane ning bathuk ngono kuwi. Bawa panggur, bawa panggur. Kangen. Kangen ku tanpa upama. Kelas loro SMA pinter, nanti puno anake Jolang lho. Ada. Lah pripun? Kelas 3 SMP kok dadi maling. Alah wong setore yo ning Pak Igit kok lho. Asem ae. Pak Igit kae urung dalang urung laris kae yo maklar ngono-ngono kuwi. Cah yen nanung mung sliramu kang dadi telenging hati. Suaramu sampe anu nduk rondok medun gen rondok lega. Pripun Mas? Gendang. Gendang. Ning kono ketoke sesek. Oh ngono. Iya Mas. Golek sing longgar-longgar ya Mas. Oke. Wong usaha kok Mas. Kok ya piye to Mas? Gimana perbedaannya Mas? Ya beda adoh nduk ngedono awakmu kaya dening nampani widodari temurun saka Wiyati. Nek ngedunke Mbak Eni. Ngedunke Mbak Eni kaya bak truk dibuka isine terus ore ATS kae. Aja sia-sia to Mas. Ora panjenengane ki anjen ya kuwi kono. Ayo. Dadoke nembang to. Mama. Wa selawe sanggan Wae penonton kok nyuwun jenengan kok ning dhuwur ae. Oh, ning dhuwur. Yo. Penonton ting dhuwur mawon Mas Junan. Piye to Mas? Lah penonton ki ya dituruti to, Nok. Muntir sampean Mas. Mbak Eni nyuwun ning isor, Jo. Ken nyeblok dhewe kene. Lah ngono ya. Sliramu tansah ngelito. Pertahanke nduk kepinteranmu ngene iki pertahankan. Nggih siap. Ben iso dadi dalang payu. Oh nggih nyuwun dongane Kakung Eyang Kakung. Oh nek pacar. Nyon tambahi pangestu nggih. Iya. Engko anggere pacar. Eyang Kakus. Eyang bagus. Iki warah-warah iso ngono lho. Cah cilik lho iki. Engko nek kadung kedlarung terus Eyang bagus Eyang Kakus. Yang jumbleng ngene aja. Kecil tuh pelo-pelong lho Mas Ilate. Nah.
Tinaka Seliraimu. Mak cangik iku yo. Wong kene iki aku iki kok aja ngantek salah sliramu. Cangik iki ora patek paham. Oh iya ya, Seliraimu. Iki sing mbok tut sapa to, Nduk? Sliramu. Weh. Seliramu nate ngendika Nah iki pungkasan iki sing ati-ati kok tak warai mau yo. piye. Nenonane ayo. kata-katanya apa? Kata-katane Wong marai kok nganggo kata-kata neno. nada. Cakepane lho Mas samu aku ora arti apa piye. Tresno lair. Iya, iso. Alah kene ku cuma piye ya emoh ngetok-ngetokno. Oh. Iya iso. Tresno lair dalam alah. Terus sing kowe iki endi mau bocahe? Iki apa? Tresno lair terus sing ayo kaya sidik sore mang ya. tresno lahir terus sing Ibumu mbiyen ya ngono tak warai alon ibumu mbiyen iki. Ngantek saiki ra dadi-dadi. Ya mergo alon-alon kuwi. Lagune Lestari ya, Dek? Anjing. Lestari. Ya, Lestari. Bunga saka Dram Mas Jaya. Mas Jaya, semangat Mas Jaya. Iki mau pas Oh, alah iki mau pantesan biasa. Soalnya kayaknya tuh Mas Jaya itu kurang tidur, Mas. Ora wong terae dope ngono kuwi. Matanya ini hitam-hitam. Ora terae Mata iki. panda. Kuwi ireng sak kojur awak kok dicampi-campi iki. Iki piye to, Nduk? Wala tak kira ya kurang turu loh, Mas. Oh, alah biyen mantenane prewedding pramuka diarani tukulan cikal kok. Lho, masa, Mas? Yo. Doyik omongane elek. Penyakitan jarine. Matanya. Kuwi nganggo celak wong Mas Jaya niku brai. Oh, Ambak pembeduk. Ini tadi make up gitu tuh, Pak Igit. Iya, ambak nganggo nambak pembeduk kuwi sadurunge nganggo blangkon iki wedaan sik nganggo celak ngono kuwi. Wah, berarti setnya encen ngono ya, Mas iya. ya. Iku jenenge Setnya. pedak bleduk kuwu ya iku, Nduk. Doyik elek dandan mayit bae ku. Wong Solo. Mas. Padahal iki ketoprakan ae. Cah. Manjak ing noprak. Enggak, aku ora sida didrami lah wingko. Iku jenenge ora dandan mayit pedak sandi Allah yo. Ora. Tenang Mas Jaya, tak setnya bilani Mas maghrib Jaya. berarti Mas ya. Nah, jenenge nuansa magrib ngono kuwi. Yo, Lestari. Nah, iki nek ora ana Mas Jaya ora dadi. Wah, Jajal Mas Jaya mantuk kok tetep jalan ayo. aja. Maksudnya jalan, lah wawir kono sing ape dinunuti sapa? Oh, wonge akhir-akhir. Oh, pulangnya ya, Mas ya. Iya, Mas Jaya monggo. Ayo. Monggo Mas Jaya. Lestari dados. Ada Mas Jolang. Cakraningrat.
Salim karo Mbak Lintang. Salim sama. Ya, kuwi wedi karo Pak De Jolang kuwi. Salim. Namanya siapa? Namanya siapa? Namanya siapa namanya? Enggak tahu. Wedi karo kowe, So. Heeh lho, Mas. Wedi. Pak De Jolang menyeramkan ya, Dek ya? Iya. Heeh. Oh, ditanyain namanya ndak tahu. Sini dulu mamanya belum tanek kok ya. Biar keliling anake apa mamae? Mamanya. Ya. Sini namanya tidak tahu. Terima kasih ya, Adek. Bocah kok gantenge ngono. Kaya cilikanmu yo ganteng jare mbokmu biyen di gudang. Ganteng-ganteng dhewe. Iki Pak Ikit. Ganteng tenan ya, toh? Ganteng tenan, ganteng-ganteng dhewe. Mbokmu ngudang ngono. Oke. Terus barang sekolah ya tetep elek dhewe wae. Awar kancane. itulah bentuk cinta kasih sang ibu terhadap anak itu. Oh iya Pak Iya, Ikit. betul.